Nek omongan biasa kok kagok nek nembang kok ora. Lah kuwi ilate loro. Oh. Wonten setelanipun niki ten cengel kula. Apa? Wonten setelanipun niki ten cengel kula mangkene dipencet saged waras nek nembang lagi ngerti aku. Lho kudune setelane ora ning cengel. Lah pundi? Pundi, Pak? Hah? Pundi nek mboten. Ambo, aku dhewe ya urung pati permanake. Ning nek umume iki setelane ora ning cengel. Umume ten. Wong aku nek ning omah nek nyetel ya ora ning cengel kok. Iya. Nek ten griya ten pundi? Moh ora. Iya. Sindenku Mbak Elisa or karo Salaso iki. Ya, kaya ngopo? Ya jumeneng sak. Kowe awalan kowe ndak sekalian sisan ngono ya. Sugeng dalu Wasena. Sugeng dalu Mbak Elisa. Sugeng dalu sedaya mawon. Kula sowan malih nggih wonten mriki pun ping kalih niki, Pak. Pun ping pindho kowe sing wingi melu wae. Derek. Oh iya. Isih kalingan kowe. Bar nika semaput. Bar loro nika terus mriki. Oh. Nggih sakniki saged mriki malih. Nggih, mboten napa-napa. Dikersaki karo para bapak-bapak panitia dadine ya manut. Nggih, Pak. Iki kok kata-katane. Lah wis padha prisa nek iki piyayi blesteran kok no. Oh. Blesteran. Ibune saka ngendi? Lambelu. Lambelu. Bapakne saka Toli-toli. Ah, toli-toli dadi. Toline bapakne iki dadine. Toline bapakku ngopo? Oh, bapakmu saka toli-toli ora ngomongin toline bapakmu kok. Nah iya. Bapakku saka toli-toli dudu toli. Ibune saka Lambelu. Ya, ngono. Dadi wilayah Sulawesi. Dek wingi bar mulih tekan Palu no. Oh, ya nyinden wayang terus esuke bali meneh ning Yogya. Ya wis dadi bintang tamu meneh ning Jogja. Wah iya ya. Namung sedinten. Namung sedinten. Saiki Sulawesi ora adoh kok. Iya. Mbak Elisa ayo diaturake Sri Uning. Nggih, Pak. Nembang sing apik. Nggih, bawang nggih. Karo ngenteni mirane Pak Sogol iki sing nembang Camping Gunung. Ya, engko nek ora ana ya ben ditembangke ibu-ibu Waranggana. Ya. Monggo. Neno. Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban Putra Kanjeng Suralawe. Neno. Tak prangkung bajana uga disiarke lumantar streaming Dalang Sena. Ya. Dalang Sena kalih wau wonten. Sapa? Napa? Dwija Kang napa? Oh iya. Dwija Laras. Dwija Laras channel. Ya, padha rawuh mrene nyetrimingno. Jare iki tambahan ana sing nyetriming ning ming rile saka ngomah. Rasa domong nggih. DG channel. Iya. DG channel. Bebelo wirat moyo Neno dan wurung Sri Huning gugur dadi mustikane
Tuban. Nggih, mangga. Srihune mesti kutuban labuh tresno lan sapaya mati paranan den wira Pinter ya Mak. Lah kuwi S1-ne jurusan pedalangan ana. Oh. S2-ne jurusan psikologi, mula ya nembang ya apik. Iya.
Tur ya wis latihan ket biyen, ngono ya. Nek omongan biasa kok kagok nek nembang kok ora. Lah kuwi ilate loro. Oh. Wonten setelanipun niki ten cengel kula. Apa? Wonten setelanipun niki ten cengel kula mangke nek dipencet saged waras nek nembang lagi ngerti aku. Lho kudune setelane ora ning cengel. Lah pundi? Pundi, Pak? Hah? Pundi nek mboten. Ambo aku dhewe ya urung pati oper manake. Ning nek umume iki setelane ora ning cengel. Umume ten. Wong aku nek ning omah nek nyetel ya ora ning cengel kok. Iya. Nek ten griya ten pundi? Moh ora. Iya. Derek mangayu bagya nggih, Pak. Niki acara napa? Merti Dusun, Desa Penggung. Lan ingkang kaping pinten 120 gangsal nggih. 125. 125 nggih, mugi-mugi sedaya sayuk rukun, menjunjung persatuan dan kesatuan. Ya, harusnya memang saling begitu. Membantu. Ya. Sama tadi mau bikin apa, Pak? Anu, wisata kuliner. Wisata kuliner. Malam. Ya. Malam. Kok dadak malam kenapa? Lah ya empu aku dhewe ya ora ngerti. Oh ya luar biasa, soalnya kuliner Boyolali niku kathah kok, Pak. Heeh. Kula nggih sremen napa tumpang sambel tumpang nggih. Apa? Sambel tumpang pecel napa, Bu? Hah? Tumpang nganggo tempe bosok nika lho. Tempe sengit nika nggih. Sambel apa? Sambel tumpang. Tumpang nggih wonten sate kere barang susu. Sate apa? Sate kere nek ning Jogja lemak kae ya. Lemak sate sapi. Sate kere iki sing kepiye? Nek ten mriki gembos. Gembos nganggo gembos disunduki. Oh alah. Ming gembos disunduki kok. Sate kere jenengane. Iku susu kata. Nek nggone dhewe sate kere ya sate gajih kae. Nika ten Jogja nggih. Lah sing paling top ya susune. Susu Boyolali. Heeh, wis luar biasa kuwi. Wis tekan ngendi-endi wis kondang kaloka. Ya aja wae anggere ana piyai dodol susu ning pinggir dalan kae mesti tulisane susu Boyolali. Boyolali nggih. Iya. Enak. Nggih ngaten Pak, napa malih? Wonten pamundutan? Iki mau panjenengane Mas Sogol mau lho. Sogol? Napa sampun wonten Pak Sogol pundi Pak? Iki apa ya? Udu. Panjenengan Sogol mboten? Mas Sogol. Iki Mas Sogol, Mas Sogol. Udu kuwi iki Mas-mas Sinoman sing ngaturke unjukan kok. Kira Mas Sogol e. Ya nek ora ana ya. Ya etok-etoke Sogol ngono lho. Etok-etoke Sogol. Saged nggih. Berarti pripun iki ajeng kalih sinden-sinden? Ya berarti ya apa jenenge iki? Caping gununge diaturke urut wae. Ya. Sing jumeneng Mbak Elisa. Ya coba anu karo Ika. Ya, Ika kon nyaturno. Ya. Gak mengilangi lho. Sinden kok ming. Ya kudu ngono kok sindene elek ya dipaido. Ah dalange ya jenenge wong lanang ya. Dandan sithik salah, ra dandan ya dionekke elek. Ora maksude ora perkara kuwi, dandan ki wis ana wektune dhewe mau sadurunge wayangan. Ning jero transit ki wis dandan wis diapik-apik. Ya. Mula nek tuku pupur ada pupur sik rontok. Ya. Lah nek mangan mau bar mangan sate, bar mangan endas bakar ana kecape nak yo ngilo diilangi barang. Ayo esuk aja mangan endas. Tok. Terus Iya. Ngono. Ngilangi keringet lho, Pak. Nggih. Ngilangi keringet. Heeh. Wah aku nek ndelok Ika iki sok meri ya, Mak. Meri piye? Awake Ika iki sok bentuk mulane sok olahraga kowe iki olahraga ya keset mangan wae kok meri to Pak iya kabeh iso dibentuk ngono kae nek waton sregep olahraga pendak esuk senam zumba oh iya ngerti zumba ngerti kok padake ora ning ngono dujak ngono kae terus kau gerak-gerak engko nek keringetmu metu kuwi peredaran darahmu lancar awakmu iso bentuk apik lah kowe mlaku obah kabeh kok iya ya wis ben maning kadang kala ya wong lanang ki nang sing seneng lemu kepeksa kuwi oh iya kok
padha guyu kepeksa karo ming anane. Ha iya. Ya ora apa-apa, Mas. Ya, diaturke Mbak Ika. Ya, jenglengke ya, Mak. Jenglengke mangga. Saben bengi nyawa ora kuwi, kowe manut aku, kok begijikan dhewe. Aku reti iki sirik karo aku Mas Mantrine iki. Sirik ngopo? Sirik. Apa wae? Sirik. Oh. Wis tak mantep-mantepke. Tiba tenan iki. Tiba tenan iki mau. Kloso masalah iki tikar. Sikile lara ora? Boten. Ayo syukur. Lara ora, nek lara ben ditambani Pak Seno. Ya kene duwite, Pak. Lho, iki lumayan sih iki mau metu getihe Siti, Pak. Hah? Metu getihe Siti mlebu puskesmas ya 100.000 Pak. Ya sengko, sesuk-esuk tak wenehi. Iya. Ya buka puskesmas iki sesuk awan, dadine duwite sesuk-esuk. Iya. Yen memajang Asa mencolot. Ora mencolot ya. Jincit wae aku. Janur kuning. Cari Mas Ki sebab sirahe wae dijebleske. Tak jebleske tenang. Kembang Jondelo. Aku cocok. Ki do bahagia ki wiyaga sampeyan nek kowe jondel. Aja ya, aja gokrok. Apane sing gokrok? Wis iki ana tamba lho kowe. Ya, tamba saka sapa? Saking asmanipun Mas Krisdiantoro saking Korea. Oh iya. Transfer 2 juta. Oh iya. Wis ditransfer sampun. Pandemen live streaming badhe nyuwun tembang kadung tresna ingkang nyekar Mbak Ika. Niki enten bebungah 750.000. Oh iya. Damel Mbak Ika 1 juta, damel sedaya waranggana 250. Damel kru streaming matur sembah nuwun sampun dipun paringi hiburan damel pandemen streaming. Cocok. Saking sinten niku, Pak? Heeh. Ayo. 750 damel Mbak Ika 1 juta. Ya wis ditransfer neng rekeninge Mas Suhadi Pranowo iki kru streaming no. Oh iya, Mas saking heeh. Terus iki ana meneh. Waduh. Jebul HP ku tak buka sugeng dalu Pak saking Sigit WWP Klaten nyuwun bajing loncat. Sampun kula transfer ke rekening Mbak Ayu 500.000. Waduh. Sugeng dalu Pak. Nggih sugeng dalu. Nggih, sampun. Lho, piye iki maksude kok? Heeh.
menguluk salam kok, Nok. Iya, ora apa-apa. Matur sembah dhuwur. Ya engko diaturake. Sinden-sinden pancen ya tambahane nek ana kiriman saka luar negeri, saka papan adoh, mesti do nyuwun lagu lumantar streaming. Heeh. Dadi aku buka rekening ki menggo liwat. Wah iya. Sampun kula kintun ke rekeningipun Pak Dalang, sesuk tak jukuk tak kekke. Sesuk arep tak aspal rekeningku men cepet. Iya. Monggo. Kuwi digawe cak anu parian. Iya. Parian kagem Desa Penggung. Ngono dadi men anone no. Ya, men rada mikir. Iya. Saking sinten? Sangarmu saka Kula. Kagem Desa Penggung kok saking sinten? Sing parian sinten riyen? Kowe sike. Ditmu nampa akeh. Ha iya. Mangan ungkrung. Ungkrung ki apa, Nok? Ungkrung ki enthung. Uler. Enthung uler kae dipangan. Iya. Waduh, ae kuwi sing marai corona mewabah iki. Iya. Aja karo mangan nggon kewan-kewan sing ora tau dipangan kuwi soalé mengandung corona. Nggih napa? Wah, leren ana le mangan iwak anu uler jati. Golek uler sing luwih gedhe sing tonjo dadi ora. Ora mengandung corona. Uler apa? Ya apa uler jaran sak andonge rak sempal. Yang jenengan sik. Gak. Mangan nungkrung terus. Enak rasane terus. Warga Penggung. Lancar rezekine. Amin. Lah ngono kuwi dadine apik. Ayo sing linggo, Iin. Nah, ora ping sedakep tok. Tuku kuali. Nggo wadah uyah. Mugi ing boyo lali. Susune tansah melimpah. Wah. Lah iya kuwi maksudipun produksi susunipun makanan minuman khas. Heeh. Kok kowe nglirik kiwamu? Mboten ya. Mesete. Yo jajare Mbak Tatin. Aku bingung. Heeh, terus Kupinge. Tak ndodok wae. Wah, ameng bingung kok ndodok. Terus Lah sang ngrungokke wiyaga ngono. Lah krungu ae. Wiyaga ki cangkeme elek-elek kok. Iya, termasuk dalange kuwi. Ku dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya wis. Mugi warga Penggung. Heeh. Tansah rukun wargane. Amin. Kuwi sing disuwun. Ya, terus jajare Mbak Ayu. Ya. Tuku semangka. Wadahi karung. Tansah ngrembaka ing Desa Penggung. Amin. Jajare, ya. Mangan jagung. Dicampur susu. Ya, nenek. Warga Penggung sehat selalu. Nah. Terus cepet-cepet cerdas ya. Wis ngarang kok. Ah iya. Terus Mlaku turut lurung. Nyampar watu. Nyampak matane. Yo. Terus Mugi warga Penggung tansah rahayu. Jejere ya iki sing tak cutat bali meneh tak cutat. Angger dicutat terus ogat-ogat bali meneh. Aku diambung. Weh. Iya urung ana aspal barang. Ah iya. Terus Kena pipiku. Mugi warga Penggung saya bersatu. Luar biasa. Erisa sing urung ayo padake bar tiba kok njur santai-santai. Ngrasake sikile cenut-cenut kok. Mboten tenan, Pak. Ya, terus Aku
Iki apa ning ndi? Panggung. Anuku melentung. Ana linggo ra sanggon-gon. Amarga disun. Wo, apa? Amarga disun. Disun nyamuk. Disun karo nyamuk dadine melentung. Oh, ayo, terus pikirane. Pikirane sapa ngawur Kae mau mbahe guyu. Terus mugi warga panggung tansah sayuk rukun ambangun. Nah, luar biasa. Panas udan. Ya. Udan panas. Wo. Lengaling caping gunung. Yo kanca-kanca, ya. Misowa caping gunung. Ya. Nadyan waton sarta lanang inu mane banyu bane ya menu mangga dek jaman gendenan yo kena dhewe ya ora apa-apa. Jarine wis landang keturunan sing
Nuwun, Pak. Ya. Pak. Kok sih Ika kowe iki ana pamundutan ki mau ana transferan 1 juta. Ya, kon nembang kadung tresno. Ngono ya. Heeh. Tak Itu niki. diaturke. Iya, engko ndak ado-ado lho iki luar biasa panjenengane le streaming saka Korea. Iya, karo ditutupi masker. Iya. Nggih. Lambene mergo pinangkani. wedi nek nonton menonton wayang kok kena corona. Iya. Ngono ya, Mak. Langsung sak niki nggih. Langsung. Iya. Bawani mboten, Pak? Dibawani kadung tresno kok ora bawa ki cara ngendi kok. Arep langsungan. Kok galak banget to saiki? Ayo kowe iki senengane ora nganu. Kadung tresno ki ana bawane. Anane wayang Jawi. Sing ndi ta? Anu ae lho. Sing ndi? Wis pokoke sing saka ngisor kuwi kok. Iya. Saka ngisor. Ora macem-macem lho, Kak. Jarene saka ngisor. Lah iya, maksude nadane sing nano. Nggih. Ana tumen. Kudu. Kowe iki ora apal rasan dadak. Yo. Rino wengi dadi ati Mula aku mbiyen leren len nyinden no. Mergane buandemi penonton. Sebabe ayo ana wong njaluk kadung tresno kuwi aku lali cakepane. Bawane lali ming bola-bali. Rasido. Gek jejerku tak jaluki takon ki ora ngerti. Mbah ora ngerti wong biyen sinden biyen iki rak do ndem-ndeman to. Ndi sing laris ya kuwi sing dibenci. Ha iya, aku biyen larise ora umum. Iya, wis dirungokke penonton wis gak wis. Gregeten aku rindu. Betapa rindu hatiku. Bandeme watu. Bubar sanyinden aku. Yo. tanpa dahar tanpa nendra Suarane apik, piyai ngendi? Gunung Kidul. Oh, cedhak pantai Baron kono. Aduh ya, Mak. Ayo apik panganane ya ming walang karo uler. irit ta dadak tuku, Pak. Ayo, anggere ora dilawuh ming salin kathok cekak terus gawa guthik kae. Kayung yon marang slirane Eno tansah kumawanging netra jro ati kadung tresna eno lho penyanyi campursari nek kerep syuting ki sing dimatke kamera. Iya. Ora kok penonton kamera. Kamerane mulai nginceng dhek ya ngematke. Eno neno. tan liya Pindah wis. sing pindah apane Sirahmu kuwi. Iya. Wong mau ndelokke kamera kok bareng tak lokke terus. Ora apa-apa, arep syuting ya ngematke kamera wong sesuk bakale sing nonton ki ya liwat kamera. sing nyoteng wis lunga lho, Pak. Hah? Sing nyoteng wis Ah diceluk. Oh. kon ngopo Lah kok nyuting? tan liya amung sliramu
lemah lara asmara ya mat-matan monggo lamat wis katon tejane yen brangkat
Pak. 1 juta e. Iya. Pundi? Hah? Pundi? Wis ditransfer. Ampun. Teng sinten? Nang gone Mas Hadi sing ngurusi streaming. Kok pundi neng aku ya. Aku ora tanggung jawab kok. Bila. Iya. Ning ki wis pancen ana lambak jenenge tandane transfer berhasil. Oh iya. Matur nuwun. Ya aja sengak ngono kuwi le matur nuwun. Iya. Nuwun, Pak. Matur sembah nuwun Bapak. Ngono. Matur sembah nuwun Bapak. Ya, matur suwun. Genti nok saiki nok. Ya, diat.